Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Budiyana Dayak. Kanthi irah-irahan Sendang Bulus. Wiwit biyen Sendang Bulus kondhang minangka sawijining sendang kang akeh buluse. Yen pinuju mangsa ketiga banyune mung kari sethithik. Bulus-bulus iku katon padha nglangi golek pangan. Wong-wong ing sakiwa tengene papan kono padha seneng nonton. Padha nggawa gaplek saperlu dipakakake marang bulus-bulus kuwi. Supaya padha gelem metu saka banyu. Nanging kejaba bulus-bulus sing nyata kuwi uga ana bulus siluman kang uga mapan ing sendang bulus kono. Seje karo bulus-bulus liyane, bulus siluman rupane putih. Mula katelah siluman bulus putih. Akeh wong kang diweruhi siluman kuwi ing antarane yaiku Prawan Sunti sing biasa nongkrong ing salah sijining kafe kutha Tulungagung. Nalika iku Dara lan kancane loro entuk nunutan gratis saka priya simpatik. Apa meneh wektu iku kahanan kantonge lagi tipis, pancen bisa nyebabake kelangan kaparayitnan. Nanging malah nyebabake Prawan Sunti cacah telu kang mentas bali saka kafe ora nganti mikir tekan semono. Fenomena ora ana paweweh 100% gratis. Katone pancen bener-bener lumaku ing donya tanpa wates iki. Nanging embuh merga isih kena pengaruh alkohol, dara, dora lan dira kang kebelet bali. Ora kelingan babar pisan fenomena iku. Durung maneh nunutan gratis kasebut pancen teka nalika kahanan kantonge kotong temenanan. Sawise mabuk, Dara, Dora lan Dira nongkrong ing ngarep kafe. Prawan Sunti cacah telu iku kebener ngitung-itung isi kantonge kanggo bali. Soale sawise ngrasakake madune donya ing kafe iku, tetelune lagi sadar yen dana kang diduweni wis entek kasedot kanggo mbayar omben lan obat triping 3 glintir. Sawise diitung-itung turahan duwite ora cukup kanggo ongkos bali numpak bis. Kamangka ing tengah wengi iku mokal bisane numpak angkutan umum sistem ketengan. Yen arep golek nunutan gratis tetelune ora pede. Kejaba ora duwe kenalan kang bisa dijaluki tulung. Nanging nalika pikirane padha judheg, ujug-ujug wae ana mobil pribadi mandheg persis ing ngarepe. Saka lawang ngarep sawijining pemuda kang katon lugu ngaku jenenge Ali. Mudhun lan langsung jumangkah tumuju arah Prawan Sunti tetelu kang lagi judheg iku. Ora kenyono pemuda kang simpatik iku langsung kenalake diri. Embuh keneng apa lumantar obrolan singkat kang ora cetha juntrunge. Wong papat wis ngobrol akrab.
Guyonan-guyonan seger priya kang bodine ceking iku ditanggapi prawan Sunti tetelu iku kanthi guyon bebas kaya mentas ketemu karo kanca lawas. Malah nalika Ali ngetokake jurus-jurus kang arahe ngajak menyang Tilamsari, cewek tetelu kasebut anggone nanggapi kaya kang wis biasa dumadi. Pungkasane priya rambut gondrong iku sangsaya wani, kaya wis akrab tanpa sungkan tangane wiwit kumlawe. Njamah bagian sensitif wanita-wanita seksi iku. Merga rumangsa pikantuk reaksi positif ing tengah obrolan akrab iku, Ali banjur tawa-tawa jasa arep ngeterake bali. Ibarate iwak entuk cacing, prawan Sunti tetelu iku hooh wae. Nalika digiring tumuju mobil pribadi kang wis ngenteni awit mau. Ing jero mobil pribadi kang disopiri dening Husin, iku wis ana Yosef kang lungguh ing jok tengen mburi. Dara kang awake paling gembrot dikongkon lungguh jok ngarep. Dene Dora kang kulite putih mulus lan Dira kang imut-imut mlebu jok mburi kaapit Yosef lan Ali. Sasuwene ninggalake kutha Tulungagung kasebut, muda-mudi enem kang mentas kenalan iku banjur ngobrol kaya bocah enom masa kini. Guyonan-guyonan kang nyerempet-nyerempet sek dadi bahan obrolan kang nyebabake swasana dadi seger. Nalika tekan ing kawasan campur darat, Ali kang wis honi sasuwene lungguh pepet karo awake Dora kang anget, ujug-ujug wae ngongkon cewek seksi iku nglukar klambine. Mesti wae cewek kang lagi setengah teler iku nolak. Nanging merga diincim karo glati, Dora pungkasane ora bisa nolak. Yosef kang mepet karo Dira uga ora gelem ketinggalan nyawang aksine Ali. Ing jero mobil pribadi kang isih mlayu banter ing dalan kasebut, priya kang rambute krebo iki langsung buka benike Dira nganti katon gunung kembare. Dene Dara kang lungguh ing jok ngarep ora bisa apa-apa kejaba mung nyawang liwat kaca spion. Nanging sawise pemuda loro iku marem aksine ora mandeg nganti tekan kono. Prawan Sunti telu kasebut didunake ing salah sawijining panggonan kang durung nate diweruhi. Ayo, selak kawanen, mengko yen kawanen dalane ora bisa lancar. Mangkono pemuda telu mau omong-omongan. Sabenere arep digawa menyang endi? Aku kok durung genah. Pitakone Dara. Wis to, menengo wae, mengko bakal ngerti dhewe. Yen dak critakake saiki mengko bisa kawanen. Wangsulane Ali. Mlakune wong enem rikat banget kang diliwati panggonan kang durung nate diweruhi. Prawan Sunti telu iku uga ketemu karo kancane, tanggane, kenalane kang wis tilar donya. Kabeh wong kang ditemoni ora ana kang takon, malah omong wae ora. Sabanjure ora let suwe ana prajurit cacah 6 teka banjur nglandang Dora, Dira lan Dara
menyang papan panggonan kang uga durung nate diweruhi. Najan mripate prajurit abang isih katon ayune. "Kowe ngerti tak kongkon mrene?" pitakone sang putri kang ngaku ratune Bulus Putih. "Ora," wangsulane Dara. "Salahku apa?" "Sabenere kowe ora salah, nanging sing salah kancamu iku." Sang putri nuding arah Dora lan Dira. "Apa salahe kancaku?" pitakone Dara. "Merga lancang nggawa mulih ingon-ingonku. Apa kowe gelem tak hukum?" Sang ratu genti takon. "Ora," wangsulane Dara. Dora lan Dira meh bareng. "Yen ngono kowe kudu nuruti perintahku. Kowe saguh?" "Diperintah apa wae aku gelem. Pokok aku dibalekake menyang omahku," wangsulane Dara. "Aku uga," Dora lan Dira nambahi. "Ya wis, yen ngono sepisan kowe kudu ngandani wong-wong kabeh. Aja ana sing ganggu gawe kawulaku ing Sendang Bulus. Malah yen kepengin entuk rejeki akeh, jaganen sendang iki aja nganti banyune asat." Merga wedi yen diukum, Dara, Dora lan Dira kepeksa nyagui. Sabanjure sawise krasa ngantuk, prawan Sunti telu iku banjur pamit mapan turu. Rumangsane bengi iku turu ana sandinge ratu lan prajurite. Nanging prawan Sunti kasebut kaget nalika tangi ora ana ratu ing sandinge. Semono uga prajurite. Prawan Sunti cacah telu kasebut sangsaya kaget bareng ngrasa yen ana pinggir sendang. Sanalika padha panik. Kanthi kahanan kang durung pulih, Dara, Dora lan Dira agi-agi ninggalake sendang kang akeh buluse. Karo terus mlayu ngedohi sendang angker iku. Prawan Sunti telu ora leren-leren anggone gemremeng. "Siluman kurang ajar! Siluman kurang ajar!" Karipta dening Budiono Dayak. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 3 tanggal 7 Januari 2017 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun. Saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun.